Ya Muhammad itu dikei sing rencana dadi ula ngono mbok dikei ngono Muhammad itu jalukane. Aneke lawaran ini sing ngandel sapa nek awake nabi. Buktikan dong kalau kamu nabi. Seperti nabi-nabi tempo dulu. Nabi dulu kan Nabi Musa dikasih tongkat. Ya toh, dilempar jadi ular. Terus tangannya ya toh dimasukkan dalam ketiak ditarik bisa menjadi ya toh suklet sorot sinar laser. Itu Nabi Musa. Nabi Soleh yaitu bisa mengeluarkan unta dari dalam batu. Lah Muhammad di sapa? Enggak ana apa-apane, Mat, Mat. Sing ngandel sapa? Ya ngono kuwi wong kafir. Nyatane dituruti tenanan, ya pancet. Jaluk bulan dikongkon ngedono, wis didono. Dikongkon mecah dadi loro, sudah dadi loro. Ini nyatane pancet sing gak iman pancet gak iman. Ancane wong bewedi itu. Mirabi saking pengerane Kanjeng Nabi. Napa yu contone ayat sing teko nagusi Allah dikekno nabi-nabi kala aso kaya tongkat. Aso iku napa tong? Tong. Cara kene apa rek? Teken ya. Nah, teken. Kan niku itu terkenal tekenin Nabi Musa niku dilemparkan nang Raja Fir'aun dadi ula digeburno segara dadi itu tretek jembatan waliyadi lan tangan tangannya sapa maksud tangan Nabi Musa tangannya Nabi Musa niku nggih nek dikempit ngene mari dikempit ndek keleke terus ditakno lho ngeten niku iso dadi sinar laser. Sapa sing delok mboten kuat nyentrong koyok sukle ngono koyok laser ngoten niku. Engko nek madamno ya digempit maneh. Ha ngene. Cetil tanganmu dil kempiten dil. Ayo yo serap to. Mbok nek suruh lho, suruh dul, dul. Kempiten dul. Ha ya. Saya dadi apa dul. Ya gak padha rek wong. Nek Nabi Musa ngaten jadi astane dimasukno ndek ketiak ngeten iki. Plek. Nah, dikempit ngeten iki. Terus ditarik slet, langsung wis. Dadi nyentong sinten mau, kaya sinar laser. Wong gak kuat ndelok langsung geblak. Engko nek madamno mateni gampang, dikempit ne, slet. Wis ilang maneh. Iku Nabi Musa. Ya kok ana sing iso. Masyaallah niku. Niku namine apa? Mukjizat. Mukjizat. Warna kotilan unta. Untane sapa maksude Nabi Saleh. Iki ya ngono, wong kafir-kafir zaman Nabi Saleh. Leh, wong niku golek sing aneh-aneh ngono lho. Nabi Musa duwe teken. Iku duwe apa kon niku? Gak ana sing percaya wong-wong iki nek gak ana sing ayat sing aneh-aneh. Terus wong-wong ya lho apa rek? Iki ngene le. Wong-wong ku wis biasa ro unta metu teko unta. Wis biasa ana unta meteng metu biasa. Iki wong-wong jaluke le, unta iku tokno teko watu. Iku ana watu gebedhi, tokno metu iso hamil. Jerone watu metu unta. Jajal kaya ngono. Iku tapi wong nabi rek tetep nabi gak wedi belas nyuwun anggone Gusti kuasane Allah watu didungane he watu hamilogon hamilo langsung watu iku moro mblendhung ya kaya wong wedo hamil moro mendadak ngoten mari ngono moro pecah pecah metu untone persis ya kaya wong wadon hamil ngoten masyaallah iku namanya apa mu Jesus. Nah iku akhire wong kafir-kafir zaman Nabi niru-niru. Nabi Muhammad zaman aku nabi ku ndi apa?
Musa duwe teken, tangane iso ngetokno sinar laser. Terus ngetokno unta teko jero wadul. Awakmu duwe apa? Jajalan duwe sing aneh-aneh ngono. Wong-wong cek ngandelne awakmu, nabine Gusti. Akhirnya dijawablah oleh Allah. Qala dawuh sapa Allah taala. Innama anta mundhiru wa likulli qaumin had. Innama anta pastine utawi sira kanjeng Nabi ku mundhirun wong kang meden-medeni. Kanjeng Nabi sampean tak kei tugas gak tak gawe kongkon atraksi akrobat ngetok mboten. Sampean tak utus gek donya iku tak kongkon meden-medeni wong sing godha iman ben gelem iman. Tak kongkon meden-medeni wong-wong sing gak iman, meneh-meneh kene gak iman dikei neraka. Wong sing iman nek awakmu terus iman sok ben dikei swarga. Ora kok dikongkon atraksi koyo ngono iku enggak. Ki jawabane pangeran. Menakutkan kepada siapa? Mukhawifun tegese meden-medeni lil kafirin. Maring wong kafir-kafir kabeh. Dadi sampean tak tugas neteng donya niki Kanjeng Nabi untuk menakut-nakuti orang yang kafir agar mau beriman kepada Gusti Allah. Diwedeni ambek apa yu? Ambek nerakane Gusti. Walai salan ora ana iku alaika ing atase panjenengan Kanjeng Nabi apa ityanul ayat nekakno pira-pira ayat. Ndak ono rek tugase Nabi nekakno ayat gak ono. Ayat maksude apa? Sesuatu sing aneh-aneh mang lho gak ono. Kanjeng Nabi sampean tak kei tugas. Lho, tokno unta teko njero gunung gak ono ngono gak ono. Iku lak tugase apa? Penjaluane wong sing nyrengkel-nyrengkel mako. Nabi Musa itu tanganmu tokno laser. Gak ono iku lak saking penjaluane wong sing aneh-aneh. Tugas pokok Nabi itu mundir menakut-nakuti orang yang kafir agar supaya mau beriman kepada Allah. Ditakuti dengan apa? Siksa yang pedih. Sama dengan orang yang iman. Dikasih kabar gembira untuk orang yang beriman. Dadi nek sing iman rek dikei kabar gembira. Terus no yo imanmu nang Allah meneh-meneh sampean dikei swarga. Tapi nek wong kafir terus no kok kabur, diancam dikei neraka. Iku tugase Nabi ngono kuwi. Dan itu berlanjut terus nang sahabat, terus mudun-mudun sampai ulama, sampai yai-yai. Sama ngelanjut ngono kuwi. Gitu, ngajak masyarakat, ngajak iman, monggo iman nang Allah, ayo sembahyang, ayo golek ilmu, ayo ngaji. Nek ketrimo api, insya Allah menit dikei suar, sampai saiki ngoten kuwi. Nek gak gelem ngaji, gak gelem sholat, gak sampai mati ndak tobat, hati-hati diancam geni neraka. Lho sampai saiki terus sampai kiamat teko ngono kuwi. Dilanjut dening sinten para alim ulama, para kiai-kiai. Bingen nggih Nabi awale sing oleh wahyu. Nabi sampun samare bangsa nang Allah dilanjut para sahabat mboten wonten dilanjut tabiin terus mudun-mudun era kula sampean kepeduke para alim ulama. Iku sanadnya sambung. Paham nggih? Mulane wis bener sampean ngaji wis bener, terus sanate sambung. Dadi guru-guru terus sampai tutup Kanjeng Nabi. Kebetulan sampean sanati sanat nang Lasem nang gone Mbah Maksum. Kula nang gone Mbah Masakin, Mbah Maksum Lasem. Terus munggah sampai tutup Kanjeng Nabi. Mulane terus wis pas wis itu. Hati urutan sanatnya itu jelas. Atin mboten kowe guru, aku guruku kok terus guru ngerti mbok gak jelas gak
gak ngono, tapi iki jelas. Sanad keilmunya terjaga. Di langsung jelas ya, langsung alasan. Mbah Masum langsung. Terus Mbah Mahfud termas munggah-munggah terus sampai sahabat Kanjeng Nabi. Nabi teko Jibril, Jibril teko Gusti, termasuk sing ditasena Quran mang ngono kuwi. Ya wis bener wae jati. Disumpen takono gurumu sapa? Karek njojok kae niki. Gurumu sapa terus sembuh. Niku artinya sanad keilmuannya jelas. Sing repot itu sanate mung kotek putus. Kowe ngaji nang sapa? Nang Ustaz Bulan. Ustaz Bulan. Nang gone Ustaz Bulan. Ustaz kirangan kula mboten lha iki namanya mung kotek. Sanatnya po putus, ndak sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli qaumin lan iku kedue kaum hadin utawi wong kang nuduna masing-masing kaum ada yang menunjukkan jalan kebenaran. Tabaleni masing-masing kaum, masing-masing kurun ada yang menunjukkan jalan kebenaran. Biyen zaman Nabi Musa ya Nabi Musa, terus Nabi Isa sampai zaman ni Kanjeng Nabi sing nuduna Kanjeng Nabi. Zaman sahabat sing nuduna, zaman tabiin saiki sampean era zaman para alim ulama. Sing nuduna kula pean ya saiki para ulama. Sana aja jelas. Iki likulli qaumin hadin. Masing-masing kaum kelompok ana sing bimbing, ana sing nduduna nang jalan sing lurus. Termasuk sampean iki lho. Calon-calon hadin lho. Ya to. Nek kampunge dhewe-dhewe. Ngono, mulane sing temen lek ngaji ya. Mene-mene padhe sepuro, ya nek nang Demati. Nek nang Betro kono. Ya karo ya biar. Nek nang Talang. Ha sampean sing itu tua-tua gak ono awakmu sing hadin, sing khutbah, sing muluk ngaji gitu. Masing-masing kampung ada. Mulane wis bener terus no ngaji aja leren. Ya surur ya nek ning Glathe. Wah, nek nang kene ya to sendang biru ngono. Ya garo, kok gak melok nata ya to. Kabeh sing nata Gusti. Akhire nek kono buka langgar, buka TPK, buka madin kan hadin juga nduduna dateng agamane Gusti. Ngono lho. Jadi kudu siap sampean terjun di mana ya to. Padha karo ne. Apa ya ki desamu dhewe gak karo, apa sampean dipindah nang Allah. Nang sendang biru kono gak karo. Nang kene bajul mati kono ya karo ya to. Apa nang Talang kene ya karo ya to. Wong sing nata Gusti. Oh, ya. Sing jelas masing-masing kaum, masing-masing desa, masing-masing kota ana hadin, ana sing nduduna jalan kebenaran. Ya termasuk sampean iki calon-calon hadin. Alhamdulillah. Gak kabeh rek, gak kabeh. Sampean kudu syukur ancene pean sing dipilih Gusti Allah. Aja iya. Gak kabeh. Sampean delok sak kampung sampean berapa generasi muda? Atusan. Cuma yo gak kabeh sing gelem ngaji, gak kabeh sing gelem mon. Anjane sampean sing dipilih karo Gusti Allah untuk dipersiapkan menjadi likulli qaumin hadin. Paham ya, mulane sampean kudu syukur sing semangat ya. Ya kabeh sing tua-tua kan gak terus urip, marono mati. Nah, syukur sampean-sampean iki. Nek sampean-sampean gak ono, terus sapa sing nerusno? Ya to. Gimana nih? Ya, nek jaman pingin ya nabi ya mesti ya. Nabi yang tegesi nabi ya ukan aja-aja sopo nabi hum engkau ila rabbi maring pangerane kaum. Lah nek biyen nabi we sing aja-aja nanggone kaume. Nabi mboten wonten ganti sahabat aja-aja kaume. Sahabat mboten wonten ganti tabiin terus mudun-mudun saiki gano kabeh sing ana sapa ulama ya ganti ulama. Ulama gano karek ustad ustadzah iki ya. Ya iku sing mudun. Wah nggih. Alhamdulillah jek ono. Sampeyan-sampeyan calon ustad ustadzah.
sing nerusno apa hatin di kampunge dhewe di mulane aja leren. Boleh berhenti sekolah nek wis gak ono wis entek biaya, tapi jangan berhenti belajar. Jangan berhenti ngaji. Nek sekolah wis tutup, wis S1, S2, wis gak ono S, kentean S, tapi jangan berhenti ngaji. Nek ngaji gak ono tutuke. Entekno kitab ono maning kitab sing durung dikaji ya. Nek sekolah lak wis S1, S2, S3, STLR, mari wis ya. Ya wis kentean S. Tapi nek ngaji ndak ono enteke. Lha piye lho? Kitab sithik diturun iki. Kitab iki durung dikaji, durung dikaji. Kan enteke. Mulane aja leren golek boleh berhenti sekolah, jangan berhenti ngaji. Entane sekolah entek pisan. Wis tutup, wis S3 pisan. Tapi ngaji gak ono entek. Berhenti ngaji apa wis kentan kitab gak ono kitab. Kita syarat-syarat durung dikaji. Sehingga semakin kita kaji, tambah semakin tampak kebodohan kita. Tambah ngaji tambah ketok gobloke. Ya Allah, kae teru iki aku. Ya. Ya Allah, kae teru iki. Hati roto-roto sampean kabeh wis iso ngaji Quran wis. Cuma karek tafsire, maknane ayat per nah iki ditingkatno. Alhamdulillah. Lagi nek mboten ngaji gak paham. Ya macane tok iso, cuma karepe piye karo ya to. Nah, mulane sampean alhamdulillah boleh sithik-sithik seayat rong ayat boleh ngerti karepe. Bima kelawan barang yutikan maringaken sapa Allah ing maminal ayat saking pira-pira ayat masing-masing kaum ada nabi yang mengajak kepada Tuhannya tauhid nang Allah ibadah nang Allah bima kelawan barang yutikan paring sapa Allah ing maminal ayat saking pira-pira ayat niki rek sampai saiki. Ya alhamdulillah kula sampean gelem ngaji boleh ro carane sembahyang ya apa, carane wudu ya apa, ya ta carane ibadah ngerti kabeh. Walau ana sing duduna. La bima ora kelawan barang yak tarikhun kang padha njaluk nyopre-nyopre. Gawe-gawe. Yak tarikhun kang padha gawe-gawe sapa kaum. Ora kok nuruti penjalukane wong sing gawe-gawe. Enggak. Tugas nabi ku nyampekno ayate Gusti Allah. Ora kok kongkon nuruti karepe wong kafir njaluk sing aneh-aneh wae mboten. Iku dudu tugase nabi wae. Tugas pokoke napa ya? Menyampaikan ayat. Sama tugas sampean sampean ya yo nyampekno ayat. Balighu anni walau ayat sampaikan dariku senajan satu ayat nyampe no Quran sa ayat nyampe no hadis situ nama sa iku tugasmu rek ora kok nurut njaluk sing aneh-aneh boten lur mbah surun boten napa anu mbah kula kepingin enggak ada nepone ku tongkat sing saged ngawang udes munda sing saged melaku teng dhuwur kebani lho dudu tugasmu iku. Nek carane wudu mrene carane sembayang sing ngene ngono paham nggih itu tugasmu batale wudu piro faslun furudul wudu fardhun ngene cuma kula kepingin mbah melaku wonten dhuwur godhong ya mungkin iku dudu tugasmu ya paham ngoten nggih kan saiki aneh-aneh ngono iku sing digoleki arek-arek jadi sing penting-penting wudu gak ero batale wudu yo gak ero njaluk sing aneh-aneh melaku ndukur godhong ya gampang ae godhong ketoken dalane lumayan ya to melaku wonten kono wah ingko langsung ya to video viral yo. Waduh. Mbah Surur iso mlaku ndukur godhong. Lah godhonge diketok, delen dia lemah di mlaku di viralno. Wah, langsung sak Indonesia. Waduh. Mau
mondo di andru masa iso mlaku ndukur godhong wancane godhonge digethok lho nah pas mlaku ning godhong di studio di video ditepakno godhonge tok gak lemah saiki kan aneh-aneh ngono wis langsung viral wis. Dan bukan itu tugas sampean. Iki nyampe no ayat Gusti Allah. Carane wudu yo apa, batale wudu, cara saiku. Nerusno apa lampah-lampahe para nabi. Niki. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tahwilul arham wa ma tazdad wa kullu syai'in indahu bi miqdar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utawi Allah ku ya'lamu pirsa, pirsa ku tahu ngetahui Allah utawi Allah ku ya labu ngerti sapa Allah ma ing barang tahmilu kan ngandut ngerti ngandut nggih ngandut iku apa hamil kan ngandut sapa kulo unsa saben-saben wong wedo dadi Gusti Allah ku ngerti rek setiap perempuan yang hamil iku ru jerone sine apa lanang apa wedo apa setengah lanang setengah wedo iku lho Gusti Allah lho isine sampean kula alone nek wis di USG ya le nek Gusti Allah durung lagi hamil sak wulan wis seru iki sampean apa durung hamil wis seru sampean diseni apa lho nek sampean kula ngertine wis diperiksano wis oleh 2 wulan 3 wulan anu nek yo isine didelok. Wah, no mbak, iki lah calon nanang mbak. Kok lu iko? Ono gede-gede. Ono gede-gede. Ya ta. Jadi ulunsa. Minta dari saking wong lanang wa unsalan wong wedo. Oh iki isine lanang. Oh iki isine wedo. Allah tahu. Belum jadi apa-apapun Allah tahu sudah. Neki sumben lanang ki wedok. Wa wahidin lan siji wa muta'addidin lan wilangan isine ndek weteng situ utawa loro bayi kembar utawa telu. Ono. Lho isine telu bayine. Bayine pira papat. Lho apa ya bayi papat? Lho ono sing bayine pira bae. Masya Allah ya nah, niku sing tahu Allah. Wa ghairi dzalika laliyane mengkono kabeh zakarin unsa wa wahidin. Allah tahu apa yang ada di perut seorang istri, seorang perempuan. Ya te sing dikandung lanang apa wedok, siji apa loro apa telu, semua itu sudah diketahui oleh Allah. Nek kita rene nek wis dilebokno nang ngene USG. Nganggo alat. Nek gak ngono ya gak ero. Iku wae nek ngenteni berapa bulan ya ta. Nek lagi beberapa bulan niku lagi awal mesti cic durung ero lanang wedok ya ta. Nah, itulah keterbatasan ilmune menung. Wa malan barang tahidu kang nyudong. Aitang kusu tegese nyudo po al arhamu telanaan min muddatil hamli saking mongsoni hamil. Allah tahu ya ta ana wong hamil muddo sudah teko mongsoni hamil kurang teko mongsoni hamil ana sing lebih dari mongsoni hamil ya pemaksudi sing biasa rek umume wong hamil pinten? Pinten wulan? Sangang wulan. Umum ya standar umum. Iku sangang wulan. Ana sing kurang teko sangang wulan. Ana sing lebih teko sangang. Iku Gusti Allah ro ngoten niki. Iki sampean nek weteng kene ya to mek 6 wulan setengah. Ana sing mek 5 wulan ya to. Jenenge kelurahan ya ta. Ana sing lebih dari sangang bulan ana. Petang taun iku ana lho rek. Lho,
ikan dan iko hamil petang tahun. Sinten lah Imam Sapi iku. Nek wetenge ibuke pinten petang tahun. Lane awet wedok punjul sangulan kok cek dulu metu rasa kaget biasa mawon. Ora te sepan. Kenapa? Dulu memang ada Imam Syafi di dalam perut ibunya 4 tahun. Enak yo, metu langsung melayu yo. Langsung nekeran. Ya Allah. Lha iku nuduhne kekuasaane Gusti. Ana sing kurang dari itu juga ada. Sing diarani kluron iki ya, petang wulan, limang wulan, keguguran. Lah itu semua diketahui oleh Allah. Wa malan barang tasdadu kang tambah. Ada kang tambah apa arham minu saking ma atau lebih dari hamil. Piro punjul teko sangang wulan iso sampai rolas wulan, iso sampai petang tahun. Ati bisa kurang roh iso pas sangulan roh iso lebih dari semua juga roh semua diketahui oleh Allah. Wa kullu syai'in indahu bimikadar wa kullu syai'in utawi saben-saben swiji indahu indah ngersani Allah iku bimikadar kelawan pastene Gusti Allah ay bikadar kelawan tak dire Gusti wabere semua gak bisa liwat kabeh pasti nurut takdire Gusti apa sing terjadi di dunia termasuk teng sampean kabeh ndak iso lepas teko takdire Gusti sampean termasuk ngaji ndek kene iku biyen takdire pangeran ngono. Pian durung ana lane durung wis ditulis nek Allah Mahfud sampean taun iki ngaji ndek kene. Ya ta sampean iki rabi oleh iki. Sampean duwe anak iku ana tulisan iku namanya botak takdir Gusti. Wah, ben gak ana sing liwat teko ta semua ta takdir. Gitu. Ya apa ya? Semua yang terjadi takdirnya ilahi. Nah, jikalau sudah jodoh tak perlu dicari. Ngono ya, Dan. Lho, lha iya lho. Lho aku lho ta yo. Lho iki kandhane gak kaya. Ancene ngono. Niku nek cara Qur'ane wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Pas wis. Semua itu adalah takdire Gusti. Wa kullu shay'in utawi saben-saben swiji indah ana ngersane Allah iku bimik daring kelawan pasti dipasti bikot daring kelawan pasten yata wa haddin lan dibates laya tajawasu ora bakal ngliwati ora bakal ngliwati yata apa kullu shay'hu ing mik dar ndak bakal melewati nanggone batas sing wis ditentokno Gusti Allah. Iki mulane biasa saja lah santai saja. Sampeyan duwe anak, ya ono batese. Ya lho, pirang dina nek ngene sampeyan. Ya ora usah disusahno. Tak mek 10 tahun mati. Ya yen batas sak mono iku, mbok susah piye jajan. Wong ono batese dhewe. Gitu. Iku takdire Gusti. Ono sing sampe umur 50 tahun. Ono sing biasa mawon. Dadi sampeyan wis ngaji iki enak. Atiku opo? Gampang nrimo, enggak gampang susah, enggak gampang kecewa. Terus enggak gampang merasa dikecewakan. Kenapa? Kembali. Wong kabeh ku ono takdir, wis ditakdir pangeran. Enak. Semua yang terjadi takdirnya ilahi. Jikalau sudah jodoh tak perlu dicari ngaji ae pokoke wis ora ono takdir dhewe-dhewe rek kira sampean bojomu sapa ono meneng ae wis pokoke ngaji tenang saja wis ono takdire dhewe wong kadang ngaji mikir sapa ya sing dadi sapa sing gelem ampe aku ora usah ngono rur sapa ya sing iso sing seneng sing gelem ampe aku meneman oh
Mosok aku iki payu ta ora tak mikir ngono kuwi. Kabeh ana tulisane dhewe dhewe. Paham iku penting lek pokoke saiki butuhe ngaji golek ilmu. Wong tuamu seneng bunga wis marem wis ya. Ora tak mikir somben ya apa. Sungkuk wis wayahe teko dhewe ya. Paham nggih, sikur ali diteres dilanyano dikhatamno ngajine jane. Paham nggih, ngono ora tak mikir sing aneh-aneh. Butuhe saiki golek titik pun kita nggih. Ali mulukaibi wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Allahumma ya Allah ya fattahu ya alim iftah lana futuhal alifin wa khidhal mursalin wa ilhamal malaikatin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa alhamdulillah rabbil alamin al-fatihah al-hamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.